Terus kaya lho kaya kowe mau wis tak ajar mau saiki mambu keri mau saiki wah jan rada mundur le mayang temlekan yen ngono kowe wani harus Setyaki sing tak wedeni awamu ora minggat suarep aku wis gawe wirang Setyaki kene marganing patimu panggal tayone lho wani tenan kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lengganeng mburi iki kelakon kowe boyong Bagong lho nggih apa majile Bagong kok nandangi kados ngaten ya pancen tenan kok nek majile arep ngantemi Bagong sing diantemi aja Bagong ning Antasena sing mbok jotosi Kakang Garwaca sing mbok jotosi Kakang Turjo sagu dadi suliye Bagong dijotosi majile Setyaki ampun ngoten nggih njenengan menika kok kados ngaten iki tenanan ora ming guyon mula manut wae majelik wis kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning ning sing duduk ya aja Bagong Antarja Antasena Gatotkaca ya to Kang ya Dimas lah piye sida ora kok pucet kok saged ngaten mergo Bagong kuwi abdiku le Bagong kuwi abdine Pandhawa aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong tau dimong karo Bagong mulane ana wong sing arep ngendak sikara karo Bagong aku ora trima semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono rumangsa wis tau dimong Bagong nek ana wong sing arep ngantemi Bagong mestine do mbelani ora trima Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe apa nek kira-kira majelik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong ya coba ye yo piye wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu boten derek aku saiki piye kowe ngomong apa saiki ayo muni ya guys iya piye ora ya wis piye ya wis Bagong aku ora sida mula sara karo kowe